Kok kaya bensin tok biakan kowe. Panas banget lho, Wis tak omongi mang nungguri ae kowe ngayal maju kok iso. Kene tek panggunge didokok kene. Mbah. Kok ora diadem nang etan gene ben adem. Oh, pundene ning kono, Sam. Gak entuk mbokongi. Apa kok mepet-mepet aku? Aku pe maju prono. Oh iya, tamune kan ning kono. Tamu dulu nang kono kaca. Nggih. Nang kene lah ya. Sik aku tak ngadem dulu. Iya, kaki ya. Wes ra kene wae gak apa-apa Gak ya. apa-apa nggih, Bu. Panase ra kok biasane, Bu. Oh, kon medun malah. Nggih, ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing kebahagiaan nggih Bapak Ibu sedaya ingkang kagungan kersa, ingkang kinurmatan Bapak Rasimin. Bapak Rasimin kalau Ibu Lasmini. Bu Lasmini apa Bu Kasmini? Bu Las. Bu Las kalih Pak Min. Pak Min. Bakule unta. Nah, bakule sapi. Bakule sapi. Kok unta iku lho. Padha ae kok sikile papat to. Tapi kan ra ono punuke gede. Ana. Sampai iya kancaku akeh. Basa sapi iki ya Allah bakule sapi. Blantik berarti ya. Ya blantik kono blantik kene. Iya. Iki mesti tamu undangan iki ya bos-bos sapi, bako-bako Bos-bos sapi, sapi, karo betul. reseller sapi iki mesti. Apa? Pelanggan iki, pelanggan. Oh, gitu tukune kok kene. Kowe dhek iki tuku kok kene, Nduk. Wis lemu apa urung? Malah lemu kowe menawa sapine kok iso. Nggih sampeyan nyuwun ya Pak Min. Sampun kersa nimbali kula sak kanca kanthi acara Walimatul Khitan. Sunatan ya. Sunatan DRD. DRD. Wow. DRD sing endi to? Ndelik isin. Apa wedi karo kebon Ndek Mang ya? Lintang iku sing wedi. Kae lho ternyata wis gedhe ngono ku. Ya Allah. Gawene melu nang Pasar sapi. Wah, dak teko pasar pon Bloro barang iki ya. Nggih. DRD muga-muga sehat terus. Nggih. Tambah soleh tambah pinter nggih. Iki usahane Pak Min iki muga-muga ya laris manis sapine. Batine muga-muga akeh. Men, yo tetep akeh. Iya muga-muga akeh nyatane iso dienggo sabun dinane nyukupi keluargane. Hiburannya ping pira iki Telung wis? dina telung bengi ya. Bayi. Iya, Sam. Delok garam. Berase yo kebak omah separo ngono kebek nganti sundul. Terakhir kowe kok nek mulai digawani Ah, beras gelem aku. iki ana pedete gak nang omah? Ya akeh jenenge bakul sapi, ya ana pedet ana dara. Ya wis kowe engko kan bagiane beras-beras sak aku pedete siji ae Pak Min gak masalah aku. Wah ya larang pedet terus. Sing cilik tak gocek nang mburi montor ngono nggih. Pokoke muga-muga Pak Min sakeluarga pinarian adem ayem, rezekine lancar berkah barokah, mergo wis nyeneng-nyenengke putrane, nyeneng-nyenengke dulur-dulure lan tangga teparone. Wah rame banget ya tamu undangane. Saking mirsani sedaya mawon iki wonten pamundutan saking Pak Min yang punya rumah. Wis diwenehi DP iki 5 juta iki. Wow. Entuk pedet cilik iki wis. Pak Min iki sing ndi le? Pak Min cilik ngadeg endi? Pak Min cilik. Pak Min. Endi le ya? Rohku Bu Lasta iku sing cantike ngono. Iya. Sing macaki mbok sapa iku mau? Angger ketara alise padha ndeke ya ndeke ngono. Iya. Cilik. Nggih, sunane wonten sabar, sekti, sinarengan tak tunggu balimu, rindu aku, rindu kamu, kasetyan jati, kalawetan lestari, lamunan ayang-ayang. Wow. 10 kilo Mas, ini mah wis DP-nya 5 juta aja kuatir. Sudah saking Pak Teh Ketangi ngonten merah jambu. Merah jambu deh Mas saking Mas Rizky yang ada di Jakarta. Iya, halo Mas. Mintanya Makasih ya, cinta Mas, ya. terlarang. Cinta terlarang sing ndi, Dek? Walau dinding Oh, sing kuwi. menghadang lah sing iku. Sing rawuh saking Rembang Pak Guru Tarmi. Nggih. Si bagus saking Dolokan wonten wingking Dek wau nggih wonten Saking rawuh. Gundi. Pak Rustam, Pak Rustam. Pak Ika, Mbah Kolil, kanca-kanca Mas-mas yang hadir. semuanya. Iki diaturi sing dhisik ya. Sak gelemku. Sembarang dengah Aku iki. nek gak iso kabeh. Gak iso kabeh. Ndi Pak Min? Batian biru iku. Heeh. Ndi Nevi ku kecekak iki. Oh. Sing ndi le, Cah? Alah. Sing
aku ora lho. Nggo kemeja hitam. Pak, niki lagunya 10 DP-nya jenengan lagi 5 juta engko imboe lho ya Pak ya. Oh alah niku. Niki diaturi sing pundi riyen Pak? Lestari nggih. Oke, lagu Mas katuran tembangin Lestari. Spesial tamu dan sedaya juga adikku sedikitan DRD. Mangga. Lagi nonton streaming bareng RHS Sufi. Sang Dewi katon ramami hamba bawangi sami arum kembange melati dasar lezat ana gurih-gurihe iki, Dek.
ape manggon ndi? Mbah lho panas kabeh Ana hae. sapa iki le ya? Mbah, Ya kok iso tak weki mix di sana. Lah Kakung. Padha ning saking aku nalina ngambek. Lah Kakung saking dolokan ya. Podang kuning pas karo klambimu kuning-kuning kaya manuk kepodang ya sayang ya. Sampun nggih Pak Min nggih tembangi ada Lestari. Ayo Cek do diaturi yo Jus. Iki dulure kok nyanyi. Iya, ya Mbak Mia. Dulurem dhewe kene nyanyi sak karepem sing penting ngasilno kono jaluki dhewe Mau ketok iya wis sangu dhuwit, Rapi endi le? Nyawe Rapi. Rapi iku sapa? Anake sing gedhe. Anake sing gedhe sing ndi sing endi? Dek Rapi mana Dek Rapi? Halo. Jare sing request lakon. Ya iku Rapi. Sing request pakaian iki Rapi kabeh iki. Iya. Kudune wani mbok apik Rapi. Iki lek iki mau ngumbah lagi ndek esuk langsung garing tak gowo rene ngene kok iso. Ngene iki Arom. Mbok ben mergawe sik tak sentik sisan kowe kok iso. Ji tak ji anak iki lho juga di ji. Kok iso Masa ape ngampirna wong sak ketoprakan kuwi. Ora ketoprak. Iya ketoprak iku. Lagune. Diaturi. Lamunan Mbak Arom. Lamunan wis lagune Mas. Gini sayang cantik sini sayang. Nanti joget sama Mbak Arum. Ya Mas. Sapa? Aku iki. Sapa iki? Iki sapa? Mbak. Arsya, sini sayang. Iku ngono lanang tapi iyu tok, Dek. Sendalem kok apike ngene sa. Kayak kulini gerak. Jangan telangi hati. Mama Hani. Untuk melawang suwung. Ki anak gitu. Wengi sepi tansah ngranti Joget pin. kemudian. Yo. Ibu Gunawan.
Ampun, kali teman saya tuan rumah Pondok Lestari juga lamunan ya sayang. Dek Ropek iki mangkero Mbak E juga kasih sabar menyawer iki terima mang kasih. ya. Oke lah kalau begitu, iki tinimbang panas-panasan ayo lanjut bae ya Lanjut say. bae, Ndang. Oh iki lah yo tamu undangannya semirsanya yo saya rame mulanya yo Nggih. dilanjut. Sesuk Grawan terus jadi Saking Pak Mardam. Iya Mbak Mardam Kuniran. Nggih. Lasem Pak Roni. Pak Subuh. Bakul seblak. Bakul seblak. Bakul Mbak Tri seblak. saking Mbak Tri, halo, Mbak Tri siapa? Sing ndi? Oh, dengke. Dengke, Ya Allah ya teko rawon. kene ta. Ya ampun ya wis yuk lanjut. Arep main baten kok. Mampir sayang, Mampir, mesisan ya. Ya, monggo lagune Yuk. iki sak waru juga hadir semuanya Oke, Mae sak Mae. keluarga iki. Kanu ya, Mira jambu ya Mas ya. Ya. Oke, cus. Pak Tik. Katuran nggih. Sujem, Kelangenane Pak. sing ndi kelangenane? Sujem apa gimbul? Ibu Mas Gunawan juga hadir kilo Gentanan, Bu. Mbah Gus saking Kunir Sulang apa Mbah? Ayo. Kendi-kendian lamindang. Orang kan 12 yo.
Mas kita tek nggih, sebab nyuwun Pak Tek. Nyapa kowe kok ngene? Kudu Mimi. Kudu Mimi, tak jaluk nabu nyuwun pelangi, Bu. Mana pelangi aku? Air semarake pelangi ku lho, Cin. Maram. Mas suaraku nek ngebas. Ngebas kaya aku ngene iki ya. Malah kayak kowe malah. Jadi malah saya apik. Ya apik saya ngebas. Oke lah kalau begitu. Kamu itu ojo ngono sayang, ojo kakek sambat gitu loh sayang. Gak entuk sambat. Gak entuk sambat. Wes masih panase koyo ngene dilakoni kanthi ikhlas hati. Gak sambat ujungku dok lenger piye? Tapok ping 3. Kok isa. Ayo Mas Hari dikasih cinta terlarang. Iya, dari Mas Walaupun, Rizky. Lagunya cinta terlarang, semoga cinta kita tidak terlarang Mas Ari. Ya, Marco Tino iki kan tidak terlarang. Tidak terlarang karena banyak bojonya iki. tidak ada. Kita bebas hari ini Bebas sayang. milih bersama ya. Ayo ya, Mas, ya. cinta terlarang walau dinding Ayo, Memen. menghadap. Mbah wong mbok ning tiba kok centang siji iki kok malah marai pesanaran aku kok isa. Oh iya penasaran. Ya cus. Sebisa Mas Rizky yang ada di Jakarta ya. Kita sudah kok pelan loh Mas, kuning-kuning. Wow. Menyala tenan iki. Karo tukang syuting bareng, karo tukang player bareng, karo sing nonton bareng. Yuk, cus.
wajahku iki sansaya glowing ya ta. Walah iya Ram, walah dek iso mengkilap iku ndak ngopo. Mungkin aku anggur kena seringnya bedakku yang ngene apa meneh koyo rucatan semakin glowing Cin. Glowing apa luntur iki jane ya? Wireng pual kok gak iso keling-keling ngono mergo dipepe iki 2 jam iki kok Cin. Ora umum kok. Sawan nggih Mas Rizky yang ada di Jakarta, semoga rezekinya banyak selalu. Iya. Sehat-sehat. Mimik saiki lho Ram, kan mau dak. Lho gak iso. Aku nek ora pelangi aku mah kok. Yuk. Pelangi kudu. Podang kuning Mas. Ya. Saking aku yang saking Saking Ndologan. Kok nyuseng anu selawat papeling ya Cin. Oke. Monggo Mas. Wah iki rasanya wis Basah. basah. Nimbang nduk, ayo nduk, yuk. Nimbang ning tiba. Ayo. Soalan ning
ya ditumbasno Mimi. Roh ae nek lagi iki kepanasan butuh pengairan ya, Cin. Butuh banget. Makasih Bu E, semoga berkah barokah. Gemati tenan Bu E ya. Apa meneh Mas Gunawan ya, Dik? Iya bejas sing dadi mantune iki Iku besok. mentek bakale kan iso. Ya Mas, salaman pepeling, ngaturi Mbak Mardam. Nggih. Jagale wedhus kuniran. Iya. Iki mesti nggih tamune Pak Men barang iki ya sayang ya. Nggih. Monggo ya Mas. Ya wis pirang lagu lah, Dek. Lumayan. Lumayan ndang nimbal kono lho nimbal rono. Bonus. Jus, Mas Joni kok saya ketok ya wis tak bedhek iki. Oh iya ya. Duh, dadi pucet saiki. Lipstik kan kayak enggak terang ngono ku lho. Enggak terlalu lipstikannya ketok niut pol. Kita jos. Kayak kumbang larva. Kombang-kombang. Iku Dek, ya Mas. Solawat papeleng din udin. Hae hae hae. Wong kok iso rukun karo kancane ngono iku kancane dinteni ya kok iso buka sik. Yo 1 2 3. Ayo. Berputar. La ilaha illallah. Helm kuda gede di belakang. Nyanyian dia. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Joko kembali
matur sembah nyuwun. Sekar semanten angin ya kula sanget cocok dipun pengin dalem kula lajengaken wonten Taman Sari monggo Ndara. Kula Ndara. Kula wedi nek jenengan mengken ketularan virus kula. Nggih. Anggone tindakan wis sawetara suwe. Nggih. Jeneng wong lagi mbobot isine pengen sandingan saben dina. Wis ngoten nggih, nanging jenengan ampun ngrasani kali Ndara kakung terus sebabipun kewajibane Ndara kakung menika kathah Ndara. Wis kangen banget yo. Kangen mangken kula teleponke. Nggih. Yen iso ya telepon. Kula teleponke ben yo tak ben. Mergo kabeh saka tumindak lan pakatine Joko Mercu. Senopati saka ing Kraton Mojopahit Kanjeng. Muspra lempara tanpa guna jaran. Tatune pun kakang wis arang kanjang kaya ngene. Mula kanthi kuwi diajeng pun kakang wis ora kuat. Aku